Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina kitabana sa'ihud diniyah wal wasayal imaniyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Wasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Nyaosi pengumuman bilih pengaosan lapanan malam Selasa Legi insyaallah benjang malam Selasa niku kita milai ngaji lapanan malam Selasa Legi benjang malam Selasa niku pas malam Selasa Legi to nika kita mulai wekdalipun tetep bakda isya wekdalipun kitabipun ya tetep kitab Fathulillah. Namun untuk pembukaan benjang malam Selasa Legi sesuk niku manggenipun disuwun ten ngene Bu Umi Pondok 1. Di pembukaan pengajian disuwun ten ngene Bu Umi Pondok 1. Jadi untuk malam Selasa Legi sing sesuk niku manggone ten ngene Bu Umi Pondok 1. Wekdalipun tetep bakda isya. Sedaya kasuwun tindak rawuh. Sedaya. Sesuk ben malam Selasa esuk ben nggih. Esuk ben ora esuk sore. Oh iya esuk sore ta? Oh esuk sore. Lah esuk sore. Ora sok ben ning sok sore nggih. Sedaya kasuwun tindak welingipun ngeten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Walayastati'a donge yastatingu kepanjingan amil nasib lan dadi orangu ana huruf lan walan walayastati'a lan ora bakal mampu sapa al abdu kawula walau kana lan senajan ana lahu keduwe kawula apa alfi nafasin sakyuta ambekan alfi niku 1000 niku tak sakyuta illa nafsihi maring awak dhewene kawula wa alfi ngumrin lan sakyuta umur ila ngumrihi maring umure kawula
ayat takia ing yen takwa sapa kawula Allah ing Allah hakka tuqatihi kelawan sak nyata-nyatane takwa Allah. Iki pengendikane wis temonjo. Kawula ora bakal mampu mujudke takwa sing sempurna. Karena memang jabaran takwa niku saking ombuane jabarane takwa sementara kemampuane kawula ya mung terbatas. Kemampuane kawula dilalai manggon ning donya sing donya niki sarwa ora sempurna. Dadi nek arep mujudke takwa sing sempurna ora bakal mampu. Murni wedi Allah ngantek ora tau maksiat ngono wis ora mungkin ana. Mbok sak ngati-atine wong ahli ibadah saking pintere tetep sekali waktu gejeglong ning nggon dosa, gejeglong ning nggon maksiat. Mbok duwe 1000 ambekan, duwe sak yuta ambekan, duwe sak yuta umur wis. Umure ora mingkur 75, sak juta. Ketoke mah remuk ketoke. Lah ya ora bangga terusan kok nggih, umur kok sak juta. Upamane umur sak juta, sehat terus tetep ora bakal iso. Arep takwa secara sempurna niku ora iso. Makane nek ana wong ngomong, "Lah wong salate we mempeng, ngajine we mempeng, kok ya isih ngrasani wae." Oke to wong omong ngono iku kae lho. Oke wong ngomong lah wong kene we ya kerep diomong ngono kuwi kok. Lha mune iki salah to mempeng, ngajine mempeng kok isih ngrasani wae. Ha nek pengen ra ngrasani iki ora ana hubungan salat, ora ana hubungan ngaji. Nek pengen ra ngrasani urip ning tengah alas ijen kono. Kuwi agi ora ngrasani. Wong arep ngrasani ra ndek bola. Ning nek isih ndek bola mbok salah to ngaji ya munggah kaji ya. Tetep kok ya jenenge we nang donya ora iso arep ora ngono kuwi. Lah kok wis munggah kaji to, kok ya matane jelalatan. Iki ki ora urusan karo le munggah kaji. Nek kepengin ora jelalatan, ayo picak sisan. Ning selagi wong ki isih melek, ayo ora iso arep muni ora ngetke, arep muni ora nyawang, arep muni ora weruh. Ya tetep ngetke nyawang terus weruh kok ya. Weruh kuwi weruh apa-apa. Ana kalane weruh sing apik, ana kalane weruh sing ora apik. Iki nek kon murni sing apik tok ya ora iso wong. Suguhane donya ya ana sing apik, ana sing ora apik. Nek cara tembung sing lanang ngono arep nyawang sing apik tok ora iso. Suguhane donya iki ana sing jilbaban rapet ning ya ana sing katokan cekak. Kuwi wis isine donya ngono kuwi. Ya ana sing jilbaban rapet ning ya ana sing katokan cekak. Malah sekali waktu ana sing kotangan tok. Ora dong blas jenengan masalah. Lha iya to. Kuwi isine donya nuduhke nek ra sempurna. Lah wong sing melek-melek ya tetep weruh to. Ayo ora ngetke. Kuwi iki weruh jek iki ora ngetke. Nek wonge we ngantek do glalaran ning dalan. Kayak kene liwat ning dalan. Kene liwat ning dalan wonge glalaran ning dalan.
Rak yo aja kok kene sing kon rangetke, nah yo engko nabraki apa-apa. Wong kene wae pancen iki dalan lumrahe nggo liwat. Dalan iki lumrahe nggo liwat. Ha kene yo liwat wong pancen dalan. Sing kleru rak sing glalaran kuwi to sakjane iki. Kudune rak yo ora glalaran ning kono. Ning alas kono. Uga di graut-graut macan ngono. Mulane omongan-omongan sing kaya keten niku sing ora paham iki. Iki lho diterangke ambok duwe sak yuta ambekan, duwe sak yuta umur ora bakal iso mujudke takwa sing saknyatane utawa takwa sing sempurna marang Allah Subhanahu wa taala. Ora bakal mampu kok ya. Karena dunyane sing gawe ra mampu. Dunyane ya wis kaya ngene iki karo Allah digawe werna loro kan dunyane niku. Ya niku ana sing jilbaban, ana sing cekakan dunya niku. Ana sing alusan, ana sing kasar, ngono kae ta donya niku. Ana sing bisu, ana sing iso omong. Mula nek pengen ra ngrasani ya jenengan awore karo wong bisu-bisu kae. Wah wis. Ya ora ngrasani, yo tetep ngrasani wong kono nek omong nganggo isyarat tangan. Lah nek jenengan rada. Mengkur mantuk tok ning ra paham. Kono ngrungokke jenengan ngomong biasa ya rada. Dadi malah aman. Ya dunya iki werna-werna dituntut kudu sempurna malah lemuni wangun kae. Le ngonekke kaji ya muni jelalatan. Salat mempeng ngaji memeng donekke le muni sesok seneng ngrasani kuwi ya wis ra mutu, le muni munggah kaji ya matane jelalatan. Le muni kiai ya gonta-ganti wedokan. Ora cetha tenan. Ora jelas kok tak mikir ora jelas. Lah wong wis tau diterangke, kaya ngono kuwi iki ana rong jalur. Jalur ngiwa, jalur nengen. Nek jalur nengen kan dirabeni dijapi. Wes. Nek cara kasarane dirabeni dijapi, gonta-ganti kae nek aturane dijapi ra ya halal to. Ra ya ora dosa to. Halal ora dosa. Lah kok dadi muni iki ya ngopo? Saiki sing ganti kanthi dijapi niku ora nglakoni dosa, sing ngonekke malah dosa. Dadi malah jenengan ki tuna dhewe asline ngono. Sebabe ngisi catetane ngatit kok ya. Ira ya malah gondhu to nek do paham. Saiki mangitung dhewe dosane nggondi nek dijapi. Wis dosane nggondi muni kae. Kae muni kae. Wong dijapi to. Meneng wae ora iso jawab kok. Wong pancen kleru kok jenengan. Wong yo nganggo jalur sing nengen dijapi. Ora ana ngarusikune apa kae jenenge iki. Dadak jenengan dadak muni jajal ya malah kleru dhewe to sing muni niku. Mbasan ana ya nek iki balekke ora sempurna nek kula jane ora bakal muni. Wong urusane dhewe-dhewe. Ya katakan saja mbasan ana jamaah ngaji ning kudu ngaji kene. Jamaah ngaji ning kudu ngaji kene. Iki dilalae duduk. Jamaah ngaji
ning udu kene gek wonge duduk. Wonge duduk. Ning jebul wedokane sak nggon-nggon. Statuse duduk ning wedokane sak nggon-nggon. Sing wedokan ki ora dijaki. Jajal. Jenengan mah meneng wae, malah kadang ana sing benerke. Mbok lha iki nang kono duwe wedokan, nang kono duwe wedokan. Jenengan mah isane omong, mbok yo ben wong duda kok iki uteke iki nang. Nek nalika jenengan omong ngeten niku, mbok yo ben wong duda kok. Iki padha karo jenengan ki malah ngridani perkara haram. Iki padha karo membiasakan nganggep biasa, ora membiasakan ning nganggep lumrah, nganggep biasa perkara dosa, perkara haram, ning nganggep elek sing ora dosa. Nah iki dadi kacau nek sing ngeten niku Kanjeng Nabi ngendika sing sapa wonge nyarujuki perkara dolim mongko dheke padha duwe dosane karo sing nglakoni dolim niku. Jadi malah parah asline. Kapok ora. Lah ning rak yo ora ning-ningan nek iki. Kok dadak nganggo ning. Lah kok ora ning-ningan wong hakikat, kembali ke masalah hakikat. Hakikate wong urip itu kan ora iso milih, upamane kon milih mestine ya ora milih ngono kuwi. Ning kur kon nampa karo kon ngakoni, makane apa yang diberikan Allah ya sudah itu yang disikapi itu sing dilakoni. Mula kerep banget wong domong, karang aku ki nek upamane kon milih we ngene iki ya gemang mesti milih ora ngene iki ngono kae lho. Nek cara gebyah-uyah nyuwun ngapunten sing kere-kere upamane ditari ngono ya gemang kok ya. Lah nggih to gemang to. Mosok kon kere. Nek oleh milih ya mesti milih sing sugih. Dadi urip ki urip sugih ora urip kere kok ya. Ning nyatane kok tetep kere. Jajal kuwi. Lah karena Allah sing ngersake kita ora iso milih. Ora iso muni ngelokke wong dalam suasana-suasana sing kudu cocok karo karepku, ndak bisa. Mbok yo mulane jenengan rak selalu nuntut kudu cocok karo karepku. Makane nalika ngelokke haji kaya mbok yo karepku ki nek kaji, ngono kan model iki lho, karepmu. Mbok yo karepku ki nek kaji matane ra jelalatan. Kuwi ra karepmu. Ning kono ki isih nyambut gawe tekan ngendi-endi isih mripate melek isih awor wong akeh. Dadi nek kon kaya karepmu ora iso. Ya amat sangat kleru wong kok omong mbok yo karepku ki nek kaji. Mbok yo mungguhku ki nek kaji, mbok yo mungguhku ki nek salat. Iki wis kalimat-kalimat ora mutu. Karena sing bener ora ngono kuwi kok ya. Ayo paling ora ayolah mbuh kaji mbuh ora berusaha untuk netepi paugerane Allah. Ngono wani ora jajal. Ayolah mbuh kaji mbuh ora. Lah iki rak ya padha karo ngelingke kajine ning yo ngelingke awake dhewe. Karena awake dhewe rong kaji le omong ayolah mbuh kaji mbuh ora ki berusaha netepi paugerane Allah. Nalika omong ngono ki padha karo nyeblak atine dhewe apik kuwi. Akhirnya berpikir keras. Ini pendewasaan pola pikir jenenge. Mesti anu do meneng wae. Anjak ming waton ya. Saiki wis dora komentar iki ketoke. Dora. Makane kawit kala mben nika lak kula selalu ngomong paling enak urip itu ora usah seneng sok nelesih kahanane wong
karo aja seneng gubris komen kahanane wong karena ternyata nelesih lan gubris kahanane wong ku tetep ketemune dosa cetha dosa. Ora ana manfaate blas ora ana manfaate. Sisi lain juga engko ming marai dadi kurang harmonis leda srawung. Kuwi wau ngelokke kajine ngeten niku, engko akhirnya gara-gara nelesih kajine niku engko karo kajine dadi ratek harmonis. Donge tengok jejer we trimo alian. Trimo alian. Lah kok ora awor kajine. Hah, kaji apa? Ono dadi rape to. Iki isih panggah gaya, isih panggah sombong karena merasa baik. Mbangane kajine padahal upamane dibalekke karo diduduhke catetane Raqib Ngatid sing dimiliki kajine karo catetane Raqib Ngatid sing kita miliki akeh kono apike. Tapi kita sok-sok lupa diri seperti itu. Nek ra neliti karo ra nelesih karo ra komen ngono mah penuk. Malah penak banget. Ayem santai ra kokean dosa. Dan itu bagian takwa, kuwi jenenge takwa. Ning nenggon bagian ngedoi maksiat. Takwa rak loro nandangi dawuh karo ngedoi maksiat. Kaya ngono kuwi iki bagian takwa sing sipate ngedoi dosa, ngedoi maksiat. Takwa kuwi ora kok mengkur deres Quran. Deres Quran wangun kae ning sekali metu saka omah sengit kono, ngelek-elek kono, sengit kono. Ayo kok buang Qurane. Wong nyatane ngono ya, deres Quran sregepe pol ning omah ndememeng kae. Ning angger sekali metu saka omah sudah. Wes, wah kae iki ngene, wah kae iki ngene, sapa-sapa ora dicocoki, sapa-sapa disengiti lha gek piye kuwi. Model ngono kuwi padahal nek nang omah wis deres Quran per harine wis sak juz lho. Wah, ampuh iki. Ngantek lambene iki duwer ngisor kok. Tobat ya, anggere musuh ngono iki lho tobat. Kok mudah sekali nyengiti orang. Padahal maca Quran lho. Ini maca Quran. Sementara sebagian ayat menerangkan wala tabaghadu. Wala yaghtab ba'duhum ba'don. Aja do sengit-sengitan. Lan aja sebagian kowe ngrasani ning sebagiane lho. Jelas Qur'ane itu ya. Tapi kok panggah ngono ae. Saya ngerasake urip iki ternyata paling penak anu Ji, cuek. Wah, penak tenan cuek. Ora beban. Cuek wis kowe-kowe aku kono-kono. Wis penu apik elek tanggungane dhewe. Wih, gak mau ketoke kanca ngaji to ya. Ngono iki. Mbuh. Kok gatek ya. Ketok yo kae mau iki. Karo cah lanang sapa to kae? Wah, rasane. Ana sing neleseh to. Kale muni neleseh karo wong lanang sapa to? Ayo sembul apa? Nek bojone tetep wudu, ketara mandeg nang ngisor weturi besi. Walah kaya ben. Engko rak brontok kena ular. Ngono iki contoh neleseh iki ming contoh neleseh. Lah terus marai ngopo mbok ya wis rasa diteleseh arep kanca ngaji paudu ra urusan. Arep ngobrol karo wong lanang sapa ta sapa ra urusan. Urusane dhewe-dhewe wis. Malah slow. Dilalae sesuk ketemu ya rasa dikaroke. Ketemu kok isih ngaroke. Ketoke sing ngobrol nang isor turu besi kae wingi sore kae kowe ta malah ngono kae. Selambemu iki lho sing ora cocok.
Anu malah ngaruh. Malah men jelas ngono. Ih bapak-bapak ya senengane nek gasake ngawur. Bahkan ora ana kejelasane we dadak takon. Ora le. Wingi sore sing tok boncengke lemu ngalor kae sapa? Ya iki duduk sih sing ditakon iki duduk. Ora kok dadak ngono iki ya ngopo. Lemu niki sing tok boncenge lemu ngalor iki kae iki sapa? Ora ngerti ya wis. Sapa wong aku nang omah? Wah, ketoke wae kowe kok. Arep nggo topi kae aku ora pangling. Rusak acarane ngono iki. Arep nggo masker kae ambumu. Lah iki kula nerangke takwa ning nggon bagian ngedohi dosa. Iki sing ngedohi dosa niki dohono. Karena ternyata dosa terbanyak itu adalah nelesih terus komentar utawa terus gubris. Nelesih terus gubris dan ternyata sering kleru. Sering kleru. Iki mbok jenengan ngakoni ra ngakoni tetep kleru. Karena komentar. Ayo kaya sing kula atur kene ku wau. Contone kaya sing kula atur ki, wong kiai kok gonta-ganti wedokan. Lah yo nek dijapi iki klerune nggo ndi wis ngono wae. Wis kuwi wae iki mangrasake nalika jenengan berkomentar negatif tentang seperti itu, jajal nganggo syariate agama, klerune iki nggo ndi. Wis kuwi tok ae. Men ngerti jenengan. Kula ming takon kok klerune nggo ndi? Gandeng ora iso mikir karo ora iso jawab terus ke le maca. Seminggu kok. Seminggu iki se. Sak pole aku nek rung puas isih terus. Nah, salahnya ora dikoroki ora dong-dong. Ora dikoroki ora dong-dong. Wih, iki minggu ji ya. Aku ki arep ngaji ning Wonosaba. Ngisi pengajian ning Wonosaba. Anu napa jenenge? Haul Akbar. Haule nomor 1 ngono kae tulisane ana 4 tok sing dihauli. Nomor 1 Syekh Jangkung. Nggih. Nomor 2 Kiai Burhanuddin nomor 2. Iki tenan mbok sumpah. Aku ki ora gawe-gawe. Wah pancen angel omong terus sampean ki angel. Terus nomor 3 niku Mbah sapa to kae? Iki seminggu wong acara ngajine Haul Akbar. Acara kan nek model Secang, Temanggung, Wonosaba, terus Weleri ngono kan awan to modele nek acara awan. Ora bengi. Wela padake ming kiai mbiyeh-mbiyeh. Iki ora ming main-main. Ya kamangka sing dorene wingi nika iki ngendika muni taun wingi ngundang Gus Abbas Buntet kae sing pimpinan PWLSI kae
sing partneran karo Kiai Madudin Al-Bantani kae sing diundang kuwi. Terus tahun sing saurunge niku arep ngrawuhke Said Akil Sirot. Wah, lah yo kan gek kene jeming disejajarke karo kelas-kelas medeni kok ngono. Ayo tobat iki kok arep omong apa aku. Kelas elit tadi sing diundang iki kene iki malah diundang kondrono. Yo paling nek nang jaba kula iki ketok yo kabare serem ngono yo tak kira yo. Tak kira kabare serem yo. Ora ketok nek kene ming do dibantai ra ketok. Ora ketok. Lah ya. Wangun tenan jenjen. Njaba ya serem tenan ya. Yo karang nang omahe ngerti abang ijone. Ngerti abang ijo. Wong omahe ngerti abang ijone ning sing diapali mengabang. Ora ijone ora kelingan. Ya, tenan. Sing diapali mengabang. Ya sing ngerti nggon sing kuwi. Sing apike ora ana ketoke ya. Ning ya ora apa-apa wong kula wis nata ati urip iki tak abdikan nggo Gusti Allah wis wong wis ora apa. Wis tak los sakuni-uni sing penting mungguhe Allah itu ki ora dosa kuwi ben Allah berkahi ngrahmati. Ngono iki nyatane ya piyek-piyek nasib kok. Woyo nyatane wingi esuk ngisi pengajian ning paguyuban BPR Bank Perkreditan Rakyat. BPR ning paguyubane mula jenenge Kembang Grup wong BPR Magelang, BPR Borobudur karo BPR Jogja. Iki neng kae, neng Mlati. Wisuke ora mulih langsung neng Mirota Bakery. Sing Mirota pabrik roti lor Manu Meguwo, lor Stadion Jogja, lor apa kae jenenge Bandara Jogja niku. Mulih kewer-kewer kesel banget. Bengi neng Pelem Sewu iki engko neng Wonosobo engko bengi ngisi sawalan paguyuban rapi radio amatir brik-brik sing do anu kuwi. Wah, padane. Jenengan nek diterangke ngene kok ora ndelok le ngelmu kula iki iso disebar do ditampa ora. Sing didelok jenengan ora mesti wah kandel amplope ae. Ngurusake acara ngono jenengan iki. Ndeloke iki lho ora beres iki tenan. Angel tenan yakin. Kudune ra ya mikire wah jan biak-biakno ya ngelmu ki nek manfaat barokah ngono kok ya kok ming wala tonjo kandel amplope. Oh alah wis. Diterangke ngene sing ngeyel. Ini ya nyata to lho ora ya angel. Iki kan engko ora dadi wis. Angel nek iki tetep angel ya. Ora cetha. Semula ayo sing cetha mumpung isih urip niku ki takwane diapikno walaupun tetep ora iso sempurna, tapi misi hidup ini adalah takwa. Lah salah satu takwa niku sing bangsa elek dosa niku dikurangi. Ora kok dilereni didoi angel, tetep dikurangi. Tentang ngerasani, nyacat wong, elek-elek wong. Ini kan semua unduran dosa sing gede-gede. Dadi ngerasani, nyacat, ngelek-elek itu sampai Allah Ta'ala ngendika wailul likulli humazatil lumayyah. Lah ini ngerasani, nyacat, ngelek-elek ini dikurangi. Salah satu carane kula matur aja seneng sok nelesih kahanane wong karo gubris kahanane wong. Cuek bebek insyaallah akeh slamete. Niki sik muga-muga dadi ridani Allah.
dadi berkahi Allah, dadi rahmati Allah. Ayem tentrem sithik dosane bejo akhirate. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.